Pak RT ketahui rada longgar daripada engko ora kebagian iki langsung mawon Pak RT monggo ora ketang sak pupuh iki njaluk lagi bojoku aku sing njupuk yo apa ya Mas iki iso ya Mas mau dibantu ya, aja Citro. Yang saya nggih, yang ini kan ampun Citro. Ini kalau namun pembukaan ini tujuh pulau. Pulau buatin asal Citro. Sekali dewi kan Mas. Itu siapa buat ibu? Ibu siapa Pak? Ibu Adi Winarsi. Oh, Ibu Adi spesial.
Đó là cái nó hoa cứ do có thể là hoa cứ nó không pha lên cho mà trên ở trời